puja puji kudu amore lestari kabudayan Jawi ono dek ono kudu ono kapiyarsa ladrang pangkur larat pelok patet barang mugi katur dhateng Pandemen Sutresna Budaya kadang-kadang kula saking Gondang ingkang pinarak wonten ing inggil menika mbok bilih bareng nyawiji ketang keplok mriki mboten napa-napa monggo Pak Dayatno monggo mriki pinarak mriki sedaya nggih awit paring sedya keluarga Pupu Bambang akhiripun Sugoto Panglibur inumpaka dening Gongsa Lokananta ketang sakdang sak penginang sak kamat-kamat kula sak kanca campur sari lumbu sakah wingking saking padukuhan Banggalan Dukun sarengan Baladewi saha wasis audio sound system marak mangarsa kunjuk katurandika kanthi tetembangan ingkang rinumpaka adining Gongsa Lokananta. Lestantun atika ngresepi hangedhapi pasugatan kanthi jos-keco mardikaning kalih lumantar kula sakanca nggih yen to ateking budaya karena iki pinangka hastungkara panjurung donga temanduk anak kula Abdi Nugroho setunggal kegendingan setunggal tetembangan ugi senadyan to tetembangan ngiras pantes ndongaaken dhateng anak kula Abdi Nugroho supados riwusnya kabirat sukerta kanthi upacara khitan ingkang sampun kalampah mugi ing samanggih ndadosna putra ingkang solih mituhu dhateng pepunden sepuh mituhu dhateng tiyang sepuh kekalih piguna dhateng warga masyarakat waget nggayuh gegayuhanipun ingkang kebak berkahing Gusti Agung lumantar tetembangan ingkang tumuli badhe katur sumangga kula dherekaken.
tesih kepareng nderekaken kadang wirane merambit anginipun ngabiyantara ngestatunake pasugatan ngiras pantes handika ugi tumuli ngedapi kanthi ecos-ecos saderengipun ing samangke nampi baparing wasita adi pangandikan adi wiku wekik wasis olah keridaning manembah kapinujon kalenggahan menika keluarga ageng Bapak Bambang gungan baparing sabda saking panjenenganipun Ibu Hajah Anik Mas Ororoh ing samangke rikalanipun handika sampun purna nggenya ngedapi ayem tentreming suwasana kariwaten tasil stantun sugata kunjuk katuradika lumantar para kadang lumbu saka supangga kula dherekaken.
Kawistara purna kadang wiranem arampit akhiripun nglestantunaken pasugatan kanthi pangaten tumuli lestantun darmaning upacara ing sampun tinata trapsira dening para kadang paniti laksana adanan wonten ing ari kalenggan menika tuhu suka gembiraning wardaya payidipun Bapak Bambang nampi sih kadarman katresnan panjenengan sedaya ingkang sampun mundi minangkani nyawijaken tata rakiting wekdal prapta rawuh wonten ing pacak suci bale winangun paring sedya asung hastung kara pangestu tumantuk kitanipun anak kula abdi nugraha babaring sabda datan kapenggalih arandat perembagi yuwana basuki keparenggungan kunjuk katur payinipun Bapak Pangarasa Praja wonten ing desa Paten nggih Pak nggih kepareng pinangka raga sinambating pangandikan keluarga Bapak Bambang kanthi mekaten kunjuk katur payinipun Bapak Lurah kula dherekaken linggar saking sasana panti palarman manjing sasana sabda sloka Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu umuri dunya waddin. Sholatu wassalamu asrofil anbiya'i wa mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi jama'in. Amma ba'du. Kunjuk dumateng sepuh, bini sepuh, aji sepuh ingkang tansah kinabekten para alim, para ulama linangkung panjenenganipun Ibu Nyai Hajah Anik Masruroh ingkang kita tenggondo mangida hasanipun ugi ingkang kita suni doa barokahipun pangban pangbeting praja satiran gari linangkung panjenenganipun Bapak Pangarsa dusun Babadan ngandhap kadang sepuh kula Roko Mas Bambang Pawitan ugi keluarga ingkang kawula hormati panjenenganipun kadang sepuh adi lenggah samudayanipun para tamu undangan ingkang pantes nampi pahormatan ugi ingkang kula hormati panjenenganipun Mas Dalang Ki Harjo Widodo ugi sedaya rombonganipun kesenanganipun para tamu undangan kakung Songo Putri ingkang kawula hormati lan insyaallah dipun rahmati Allah taala. Kepareng matur monggo kita sedaya karena syukur dumateng Gusti Allah ingkang sampun maring nikmat rahmat hidayahipun dumateng panjenengan sedaya kula titik wonten ing ari kalenggahan punika
kita saged makempal manunggal wonten ing menika panggenan kanthi winantu wilujeng boten mangke aral sunggal punapa. Salawat sarta salam Allah kasanjangaken dumateng junabi kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita antu-antu safatipun pitulunganipun wiwit saking alam donya hingga wonten yaumul akhir semangke. Sagunging hantinggah tansah kinurmatan tuhuli nepatno ing tetuko tinebihno saking seiring suku dendung kula cumantaka gembil kamardikaning panjenengan wet nembe eca sekeca lenggahan ugi wamandikan mradapa awit ngundahi dawuh saking panjenenganipun Raka Mas Bambang Pawitan ugi garwa kinen matur dumateng para tamu hadilenggah samudayanipun. Ingkang sepisan kadang sepuh kula Raka Mas Bambang Pawitan ugi garwa ngambali atur pambagya harja sugeng rawuh. Mbok pilih kanthi rawuh panjenengan sedaya ing sawau. Kadang 10 kula caos pahormatan awujud aruh hupuh lungguh ugi suguh bepilih kanthi suguh ingkang sampun kaaturaken napa ingkang dereng kaaturaken kirang lawuh Raka Mas Bambang ugi garwa lumantar kawula nyuwun ewu-ewu agunging pangapunten. Ingkang sajengipun kadang sepuh kula nulinji Raka Mas Bambang Pawitan ugi garwa ngaton agungi pamatun nuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng para tamu samudayanipun ingkang sampun lodhangan wekdal ngentengaken sarira nuhani dados undanganipun kadang sepuh kula nuninji Raka Mas Bambang Pawitan kaliyan garwa sak perlu dipun suwuni donga pangestu. Raka Mas Bambang Pawitan ugi garwa rikala wingi sonten sampun netepi darmaning sepuh nyunataken ingkang putranipun ingkang asesilih Nak Mas Bagus Abdi Nugroho kanthi rawuh panjenengan sedaya para tamu hadirin samudanipun dipun suwuni donga pangestunipun ugi paseksenipun anggenipun kadang sepuh kula nuninji Raka Mas Bambang Pawitan kaliyan garwa rikala rumiyin nggadahi pangandikan Ananda Abdi Nugroho tasih umur 2 tahun kirang langkungipun sesakitan mawon gerah mawon mlebet rumah sakit medal rumah sakit mboten dangu mlebet rumah sakit malih wonten ing mriku kadang sepuh kula Raka Mas Bambang kaliyan garwa ngrantes nyuwun dumateng Gusti Allah lengger anakku Abdi Nugroho kowe mari aku ora ujal ora kaul besok nak wis akhir bali aku wis keluwihan rezeki arep ngawontenaken pangaosan ugi ngempalaken sanak kadang mitrup pitepangan ugi sedaya keluarganipun badhe kempalaken wonten ing menika panggenan. Alhamdulillah kanthi donga pangestunipun ugi pinyuwunanipun Raka Mas Bambang ugi garwa Allah Ta'ala nyembadani ugi ngrindoni. Sakmenika
sampun kalaksanan anggenipun pinyuwunanipun Raga Mas Bambang Pawitan ugi garwa ing sewau sampun dipun luari. Pramila kanthi nyuwun donga pangestu panjenengan sedaya adi lenggah samudanipun mugi-mugi sak bibaripun ing semangkih sak lami-laminipun keluarga agengipun Mas Bambang Pawitan ugi garwa tansah pinaringan selamat ugi pinaringan kesehatan pinaringan bagya mulya jumbuh kang kinayuh sembodo kang sinedya dadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Ugi lare ingkang pun kitanaken nak Mas Bagus Abdi Nugroho ing semangkih dadosaken lare ingkang soleh. Mikunani tumrapipun bangsa lan negari ugi agami. Sagunging adini yang tansah kinurmatan kadang sepuh kula ugi ngaturaken pamatur dumateng sanak kadang mitra pitepanggan tangga kelawan karing ugi muda tumaruna langkung-langkung masyarakat wonten ing dusun Babadan setunggal ingkang sampun bantu bot ripotipun kagem kelancaran adicara menika namung kadang sepuh kula nunjih Bapak Bambang Pawitan ugi garwa namung aten ageng pamatur nuwun mugi-mugi sih kadarman panjenengan pikantuk lintu ingkang sadarju. Sagunging adina tansah kinurmatan ugi Raga Mas Bambang Pawitan ugi garwa tasih nyuwun keparang lenggah ngantos paripurnanipun palenggahan punika. Ugi ing semangkih mbok pilih panjenengan sedaya dengan penggalih sareng-sareng tirakatan wonten ing menika panggenan sareng kalian panjenenganipun Bapa Dalang Ki Widodo saking Pakis. Mbok bilih mekaten semanten ingkang saged kalutaraken kang minangka taing basa saking kadang sepuh kula nuninjih Raga Mas Bambang kalih garwa tontonipun kathah lepatipun saha kathah kekirangipun anggen kula matur estu kula pribadi nyuwun pangapunten. Bapak puputining atur billahi taufik wal hidayah wa ridha winayah wal barokah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wekdal kula kunduraken dumateng pamiyawuh sumangga.